Tadi terima saya arep-arep. Masya Allah. Niki sepunten digojekan. Nggih sami wonten dengan kados boten pirsa mawon wong kula niki nggih remen gojekan. Mulane awet sehat mergo nggih atine ayem. Nggih kula nanggere teng YouTube. Mangwula wong urip kuwi oke sebelah kowe. Ganjalan iki. Praktek. Nasta duit boten jenengan. Kula bilang iki boten kamu. Akhir kumpulan es niku boten sakit lho. Iki namung ceritane jenengan. Aduh, bon. Kula niku biasane kali maringi kenang-kenangan sarung. Pirsa boten sarung. Nek dereng disukani kok dereng terus aku. Terus pun sering ningali ten YouTube, ten HP. Sarungnya cap nopo riyen, mangke menawi pirsa tak paringi. Cap mangga. Niki lho sarunge.